Nyang Madura tuku klapa, Mulyareja Surabaya, duwe bondo dianggap kanca, lek ketok sara ditinggal lunga. Pasar Templek Sukorejo, goreng peyek nganggo lenga, nemplek kene ngrasani kono, nemplek neng kono ngomong liya. Mentolo tak asap tugelan boto. Lor, ora usah mikir utang nemen-nemen. Lek kok pikir tok ora mari. Kerja ae rada dibanterne. Aja lali ngibadah lan dongane. Rezeki kuwi pancen jatah, tapi menungso ya kudu obah. Good morning, selamat pagi. Budal kerja, aja lali ngopi. Karo kanca, ora usah golek rai. Megawe kuli kuwi gajine ora mesti. Ora usah kemaki, sing penting disyukuri. Perang ngono to, Ri? Urip lek kadung penak yo ngene, Ri. Isu yo wis ngopi. Ora usah kerja, Ri. Rabi loro, sing siji budal ning luar negeri, sing siji ning omah kon baturi. Ngene dilungkas ke budal mancing, mulih mancing ke dolan, manasi montor karo manasi tonggo. Masuk rari. Saiki dinane Rebo, mlaku-mlaku menyang Solo. Ana prawan ayu klambine ijo, mbah sentak cedheki tibake rondo. Wis ngopi rong, Lur? Sing usaha malah bangkrut, sing bakulan malah kukut, trading malah MC, kudu nomor malah mencle. Move on, bro. Mangkane jajal dolanan slot, golek mundak moncrot. Nyambut gawe sak lumrahe ae, rasa mburu sugih. Wong kowe lebalungan kere. Piye bos info hari ini? Jomblo sik strong. Lek sajae wis ora patek guna urip ning donya, ndang ngombe baygon. Aja ngomong pasrah tok, lek usahamu mek gur sekedar obah pokok mamah. Sing penting yakin jodoh bakal teko. Hei, meleo. Rumah samu wanita itu mek gur butuh kepastian tok. Wanita itu butuh skincare barang.